Aku paham lah aku wong kene. Ning yo aja sak penake dhewe lho karo aku. Aku yo wis elek, cek dielek-elek pisan. Aku iki menungso lho ya. Dielek-elek piye lho maksudmu? Ya aku karo wong-wong rumah aku men dibeban rasa-rasan ae kok. Enek pokoke bane arep ngenyebokne aku pokoke. Renorno. Wah, salah koyo ngono kuwi.